casa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempatku berada. Kesel ora, Reng? Lek iki pun burungan boten kesel, Pak. Oh, ngono. Mas aku cucuk lampah akeh kok saya marai beban. Kok iso? Biasane 3 menit kula niku pun bayaran. Oke, terus? Wah, iki pun bunga bias ketoke aku niku ke duka ya. Areng suwira kepethuk kabare piye? Alhamdulillah pinaringan wilujeng slamet mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Wit wayangane ning nggonku ning Bali desa kae. Nggih, leres. Jan suwira pethuk nganti kangen, Reng. Nggih, wonge wong jenenge najan bodhaku mboten kepanggih. Nah. Sing penting donga dinunga, kabeh kasembadan mboten wonten alangan setunggal. Allahumma amin. Mbah Lempuk muga-muga jope ya laris. Amin. Kula didongakne muga-muga awet sehat waras. Allahumma amin. Dolan sak paran-paran sak teban-teban mangkat slamet mulih ya slamet. Ya slamet. Ning tur ya nggawa dhuwit. Alhamdulillah. Ya. Awakmu dolan nggo dhuwit apa ora? Aku malah ngetokne dhuwit, Om. Lho kok iso? Wong wedok ayu paling tidak nggih pirsa panjalanipun Mbah Demang. Mbah Carik ku di dhuwit ngono-ngono kuwi. Aku ki dolan kok mah nggawa dhuwit. Lah mau sama tuki terus duit pun tek, Mas. Lah kok iso? Tetangga 30-an. Alah. Kuwi jenenge niat gua. Lah karepku ki ben oleh tambah ngono lho. Ya ora iso. Kok malah entek. Ngene, prediksi dari permainan. Nggih. Upama mangkat ping 10, kowe menang pindho kalahmu ping 8. Apa ya ngono ya, Mas? Ora percaya te kok molok dul kono. Ha iki bener. Kuwi ya bola lho, Mas. Ora kok bola. Lah iki ya bolaku lho Mbah Molok iki. Lah iya. Iki mesti apal karo Mbah Mijo. Waduh. Oh, bahaya. Nggih apal iki. Ah nganti iki aku rada sementara baru sekitar 1 bulan aku pensiun, Reng. Lah ngapa, Mas? Pokoke kuwi dituber-uber polisi ya. Dadi wis pokoke leren aku tenan. Awakmu tukaran yo ning prapatan kok. Ah iya mangane kuwi, Reng. Nggih. Caos panglipur kunjuk para tamu, para lenggah. Iki ana penyanyi cacah pirang-pirang mongko urung kanggo kabeh iki, Mas. Iki nggih ditanjakne siji mboko. Nah, ngono. Iki tak wae kebebasan untuk kamu, sayang. Betul, siap. Heeh, oke. Mangga. Niki yen dulur-dulur Jambon iki pun mboten asring melih. Niki asmanipun Mbak. Siap sapa jarumu? Rizka Jengki. Rizka Jengki. Kok nek jengkine barang. Lan wong burine timbang tak wae Nasir kan patut Jengki. Nah, ngono lho. Mbak Lempuk. Nun. Kaya ngene kok Jengki. Lah wong niat iya kok udel munggah kuwi kewanitaan. Lah nek udel ndun kesebelasan. Berarti wis pokoke memet wae. Heeh. Kaya ngene kok jengki. Lah yo jengki iki sepeda wedok sing trincing. Lah nek awakmu kudu jengki. Lah apa? Apa? Pespa. Lah kok pespa piye? Iso pespa. Gede. Heeh. Tur enek busine. Nggon. Lah iya. Sik kok iso muni enek busine iki nggone busi sing ndi tak teko. Ah ngomong pespa kok. Pespa kok iso. Pespa kok. Lah tepri